teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, kok sik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen ke ora salah, kuwi mesti bakal luar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenane nganggring aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi kok. Musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do getun ngangkat aku tak kandhani. Toro. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pine panca ing anake sapa yaene klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapapa iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya
sowan ana ing Ngundaran Tirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semana ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Wah, mulai ngethaki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil. Dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sok kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosak asik kayiwangan. Walah, yem. Lek mbelani karo aku jan lahir batin tenan ya. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhon pripun wong kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih, lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun jajali. Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Janggan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya Gong siap wong ra salah santai wae Tru. Ha iya pukulun menika ingkang abdi pun Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kula. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Pukulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa Wah jan Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadhep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo ning mbon-mbon. Santai, tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadhep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun.
Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti aine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak andil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Karena iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petro, Nun. Tilikane ngono? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong Ardiadili kok dodak-dodok ora. Hai, lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapae kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku kan maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae? Padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa-apa kok dadi kembar, lakon apa-apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulane sareng nyemplungke aku nang kawah Candradimuka. Tak rubut lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun boten sak wedi, Pikulun boten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mangsuwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik ta tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu ro bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mung ngajek, wis ben sing penting trima. Nek keterangane aku iso asal-usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usul saka ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng kawah Candradimuka. Niku dawuh Hyang Padawenang. Mula Hyang Padawenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kalih Bathara Indraduk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya unduanane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau Hyang Padawenang dawuh Bagong nek Manikmaya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun kang bakal terjak ana ing Ngamarta ngukum kalawan Manikmaya. Iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padawenang arep terjak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak ke jam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya.
Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wah, mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong nggih. Semar nanti, Tru. Ah, kaya apa? Piye, Tole? Aku wis ngerti, Pak, sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Lho. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata. Lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.